ya hitungane sambil tuker pengalaman. Iki kula siarke langsung di media sosial, Pak. Sugeng siang sedulur-sedulur, assalamualaikum. Niki saya sudah berada di TKP. TKP kalau menurut kepolisian kan tempat kejadian perkara. Tapi nek menurut saya TKP itu tempat kediaman pasien. Jadi ada penjelasan semua, tidak saling salah menyalahkan. Aku ki wong penak banget, Pak. Wong saiki kuwi senengane saling nyalah-nyalahke. Maka sedulur-sedulur sedaya kuwi simak. Kowe kuwi duwe kuping, duwe ati, duwe pikiran. Gunakno kuwi pikiranmu kuwi. Gunakno kuwi akalmu kuwi. Jadi semua ciptaane Sang Maha Kuwasa kuwi dikei senjata masing-masing. Wabeh ciptaane sing kuwasa dikei senjata. Senjatane kewan kuwi aneka werna, senjatane tumbuhan kuwi yo aneka werna, senjatane menungso kuwi akal. Leres napa mboten, Pak? Lah kowe dikei akal kuwi nggo mikir untuk berpikir bagaimana caranya. Ngoten niku. Jadi keadaan kayak iki napa harisan apa? Nggih, harisan sing Madiun. Lho. Iki keluargane yang kene kabeh. Nggih. Pejabat kabeh iki. Kula seneng mejangi pejabat-pejabat kuwi ben pejabat kuwi dicintai rakyate. Ben ditresnani rakyate. Jadi kalau ada pejabat yang kayak begitu ojo disalahne pejabatnya tapi salahno oknume. Jadi kajenge panjenengan itu mawas diri nglenggono lila legowo. Sedulur-sedulur. Pak mobil sampe to, Pak? Kare mutemune. Nggih, Pun, Mas. Langsung. Ya pas, Mas. Pak, piye kabare, Pak? Apik. Diwejangne nang pripun? Ya ora usah. Kok ora usah piye? Perlu kok. Aku nek ora diwejang lak ora iso nglenggono mrene. Nek ora diwejang, engko lak teklek kecemplung kalen kok teklek kecemplung kalen. Tuwek-tuwek kok kan petakilan. Mumpung enek keluargane yang kene. Isine pejabat tok, Cak. Rungokno kupingmu ya. Wo, isine pejabat kabeh yang kene. Kayak wae itu pejabat semua di sini. Ini pejabat semua yang kene iki. Oh, ini pejabat semua. Aku mejang kowe ora tebang pilih ya. Apa dikira aku bela kono bela kowe? Rungokno kupingmu. Bola-bali sing tak mungsuhi sapa? Oknum. Dikandani kok ngecel. Kalau ada oknum pejabat seperti itu ya dadi musuhku. Kalau ada oknum spiritual sing kaya ngono, ya dadi lawanku. Kalau ada oknum begitu dadi musuhku kuwi. Rungokno kupingmu. Para pendekar-pendekar spiritual. Ini ada yang menonton dari supranatural dari sana, ada yang menonton ini, Pak. Rungokno kupingmu kuwi. Greget aku karo wong-wong kuwi. Dikandani do ngeyel. Bola-bali tak elingke to. Urip penak apa ora ki tergantung ning kowe. Kowe iki aja selalu menyalahkan pemerintah. Dikandani kok ngeyel. Hidup enak atau rekoso kuwi tergantung ning awakmu dhewe. Dirimu sendiri. Kuwi ki ora mudeng to, ayate wis jelas. Qur'annya jelas. Kuwi ki ora percaya karo keagungane Gusti. Kok heran to aku. Anggere urip sengsara sing disalahne presiden. Ana apa-apa sing disalahne presiden. Mbok ganti presiden kaya ngopo? Nek pola pikirmu seperti itu, ya padha wae. Bener mboten, Pak? Nggih. Rungokno kupingmu ya. Aku bukannya nyalahke Pak Jokowi yo gak.
tak sebut namanya, engko kena pasal itu ndak masalah, saya ndak menyalahkan jenengan apa tak sang sing tak salahne iki pola pikir menungso kuwi. Wandani dong ngeyel. Iki sedulur-sedulur nek ra do nyimak kata-kataku iki. Wo, kowe nek ra Mbak, kalau ada anak kecil mbak tolong dikondisikan dahulu. Kalau ada anak kecil mbak dikondisikan dahulu. Orang tuanya ndi to? Wong tuanya mana sih? Mbak dikondisikan, orang takon ngejak metu tapi dikondisikan. Lah maksud dikondisikan kuwi ya terserah kowe mbok jak metu mbok jak jajan lho kuwi. Aku nek ra mudeng lah wong-wong kuwi lho padahal orang sekarang itu diselimuti dengan egonya yang tinggi, Pak Bu nggih. Egone terlalu dhuwur banget, akhirnya do saling toh tinutoh. Saiki isine zaman salah menyalahkan kok zaman saiki. Ya aku ndak membela pemerintah, aku yo ndak membela kowe. Sing penting aku ngene iki enek jarak 1 meter, ora nganggo masker ya ora apa-apa. 1 meter lebih ini hampir 2 meter. Aku ngomong ya ora nganggo masker, aja ngelokke ora nganggo masker tak kepruk kowe ora ngerti kondisine. Aku nek nggon area tertentu ya saya pakai masker. Walaupun saya bicaranya ndak pakai masker, nek nganggo masker ngomong karo udut ya keplepekan mati aku. Mati ora digaglak corona mergo keplepekan lek aku ngerokok. Mbak tolong anaknya dikondisikan. Orang tuanya mana sih? Nek kowe wegah direpotke anak ya serasa gawe anak. Penak to wong kuwi asline. Wong kuwi asline penak mboten, Pak? Nggih. Sing marai ruwet sapa? Menungsane awake dhewe kuwi lho. Angel men to. Nek kowe wegah diributkan dengan anak ya wis rasa gawe anak. Pemerintah kan sudah membatasi cukup 2 saja. Itu juga ada baiknya. Yo kuwi oknum-oknum bangsat sing ra mudeng kuwi jarene anake akeh banyak rezeki sing ngomong sapa? Lah itu lak pola pikir yang cekak. Anake akeh engko lak rezekine akeh. Goblok. Kuwi tak goblok-goblok nih. Ada entah itu pengajian atau apa yang menerangkan masalah begitu. Banyak anak banyak rezeki katanya. Bener. Tapi yo nek nggon situasi kaya ngene ndak pas ya, Pak ya. Bener mboten, Pak? Situasi kayak begini ndak pas. Ikuti anjuran pemerintah, cukup 2 saja. Masalahnya apa? Nonton ekonomi kuwi lho. Ana akeh wong yang begawe kuwi bangunane sing nggur kelan-kelon bae. Giliran dadi anak waya raget sekolah, sambat wong tuane, sambat tanggane, sambat dulure. Wah, mikir ngono lho, asline salah-salahmu dhewe. Kehidupan ku nek mbok tata, mbok desain, enak kok sebenarnya kok. Walaupun kowe emang cukup makan sambal korek setiap hari. Disitulah rasa kasih sayangnya Gusti Allah yang rai-raimu kuwi. Wong kok senengane diwelas-wasi wong. Ndak usah. Cukup peraturan yang ada wis samina watokna. Beres. Omong aku ora mudeng engko salah kaprah lho. Dikira aku nentang lho iki engko. Aku ora nentang. Otakmu kuwi tak lurus bae. Angel kandhane wong saiki kok. Karena sugestinya sudah termakan itu budaya-budaya luar. Budayamu sendiri ndak ora mbok tresnani. Budayane wong liya mbok senengi. Iki piye utekmu kuwi? Aku nyengeni wong nyang apil lho, Bu. Bu, aku ngene wong nyang apil. Ora teng jenengan. Nek jenengan tersindir berarti kowe ngono wae. Nah aku ngomong begitu kok. Aku ndak nyengeni siapapun. Nek jenengan tersindir berarti jenengan. Rungokno cah, sedulur-sedulurku. Ben urip iki tertata ngono lho. Aku heran kok. Sekarang saya tanya pada Bapak, Pak. Sombong itu letaknya pada di mana, Pak? Mesti nek kanggone wong ora duwe,
nyawang wong sugih pamer sesuatu dikira lah wong sugih itu pamer nanti. Dikira sombong, Pak. Bener mboten? Lah itulah penyakit dengki di hatimu itu. Ngono lho, kowe iki mbok iya iso nepakne awakmu dhewe. Aja kegedean rumangsa ning bisu wong rumangsani. Itu yang dimaksud kata-kata orang dulu itu begitu. Itu berlaku bukan orang kaya saja, orang sombong, orang miskin sombong sekarang banyak. Bener betul Pak, wong miskin sing sombong oke, tidak mengukur kekuatannya sendiri, tidak mengukur dompetnya sendiri, akhirnya dia melebihi dompetnya, akhirnya sing dadi rekoso sapa? Dirinya sendiri. Itulah orang sombong ya kaya ngono kuwi. Apa nek wong sombong didit berpoyak-poyak begitu? Bukan. Tak ewake Pak jenengan nek sugih dhuwit. Ben wong sing ra duwe iki menerima pandeming Gusti. Berulang kali saya bicara nek kowe pengen ngrubah nasibmu, kowe golek ilmu sebanyak-banyaknya. Bener, Mbak? Dengan ilmu bisa merubah segalanya. Dengan ilmu bisa menjadi apa saja. Kowe tak kandhani bola-bali. Golek ilmu saoke-oke. Akhirnya kinerja. Aku bukan nyalahke wong Indonesia, saya juga orang Indonesia. Akhirnya wong Indonesia monoton. Pola pikirnya tidak jalan. Budayanya sendiri dia tidak dicintai. Akhirnya budaya kita direbut orang, dikembangkan orang luar, akhirnya dijual di sini, payu. Bu, ngertos nek budaya kita disenengi wong liya, didol yang kene dadi akeh. Apa itu? Produk Shinsei. Ayo, wani nyebutke merek. Produk Shinsei itu apa? Itu budaya nenek moyangmu nih. Dikelola orang luar, dijual di Indonesia. Shinsei larang banget. Nah, itu jadi orang bodoh itu Indonesia. Aku wani nyebutke merek. Ya bener kok. Shinsei itu produk made in Indonesia. Tanah leluhur kita dulu. Lah wong Indonesia gak gelem ngembangke, akhirnya dikembangke orang luar, dijual di Indonesia. Dikemas itu produk namanya Shinsei. Bener mboten, Pak? Nek kula salah gebruken niki ada tegan nggo ngeprok ndasku iki. Lah wong Indonesia gak gelem belajar dengan budayanya sendiri, dengan tanah kita sendiri. Sebenarnya untuk menjadi kaya, sugih, kowe yang negerimu sendiri kowe iso sugih. Gak percaya? Lagune Kuslo sapa? Tongkat batu dilempar dari tanaman kok. Tanah kita Indonesia itu tanah surga kok. Mosok kok enek banyak orang kelaparan, itu salahnya siapa? Salah menungsane apa salah kowe goblok dikandani kok. Itulah kebodoh-bodohan kuwi bisa menyebabkan dirimu ki blangsat. Bodoh ini namanya. Kaya ngono jare umat Kanjeng Nabi lagi ngisi-ngisi ini. Kowe umat Kanjeng Nabi sapa? Kowe umat sapa kok? Antum amaru bi umuri duniakum kok. Kanjeng Nabi sudah berpesan begitu pada dirimu. Sebelum Kanjeng Nabi itu wafat berpesan pada sahabat-sahabatnya, antum akmaru bi umuri dunia. Urusan dunia kembangno. Ciptakan. Kayak khotbah Pak Karno. Bangsa kita bangsa yang besar. Negara kita itu negara besar. Kok sampai ada masyarakat yang miskin ki otakmu dandanono. Aduh, ki wong tuane yang kita. Orang tuanya di mana toh? Mas, tolong dikondisikan dahulu, Mas. Jane ngrungokke ra. Sebenarnya generasi ini mereka. Jadi diganti generasi. Aku ki bicara begini ben kowe cinta akan tanah kelahiranmu sendiri, maksudku ngono. Ben kowe cinta bangsamu dhewe. Bukan berarti kowe ndak cinta dengan bangsa lain, boleh. Tapi kowe aja lali, kowe kuwi sapa. Asal usulmu lho, kowe gen ngerti gen kelingan. Ora wong saiki lah, kowe niteni wong Jawa apa wong endi lah ra mudeng. Iki wong endi sih?
Kalau orang dulu paham Pak, kalau kita kemana-mana loh bawa peci mesti Indonesia ya, from Indonesia. Iya pakai peci tetap ciri khas Indonesia. Lalu saiki bedake angel. Lah saiki bedake wong sugih melarat wae angel Pak. Kalau sudah di mall. Bener Pak. Membedakan susah. Nek wong yang mall iki sugih melarat sih. Ora iso niteni. Makane aku ki bola-bali lho. Aku gak nyalahne bantuan raskin dari pemerintahku gak. Neng tak kayak pola pikirmu yang cerdas loh. Semiskin-miskinin saya dulu Pak. Itu cerita ya. Sambil ngei motivasi kangge panjenengan, kajenge jenengan tidak selalu mengharap belas kasihan orang. Boten kajenge mempunyai pola pikir yang cerdas, pola pikir yang begini. Kajenge kamu mampu berdikari di atas kakimu sendiri. Yang sikilmu dhewe. Wes yakin no, wong saiki ora yakin kok. Makanya negaramu arep diklaim negara liya kowe aja nesu-nesu, jangan marah-marah sama negara lain. Seharusnya yang disalahkan itu warga Indonesianya. Aja nyalahke bangsa liya dong. Aku yo ndak setuju nek bangsa liya mbok salahne. Lah wong Indonesia ora gelem belajar karo Indonesiane dhewe kok. Dia ndak sadar bahwa saya itu orang Indonesia, bangsa besar, nomor 1 penguasa dunia zaman dahulu. Nih, ora percaya piye? Kok anu cacahu. Wong kok aku membagikan aura semangat di dalam dadamu ben membara. Seperti Bung Tomo menggugah warga Surabaya, arek-arek Surabaya digugah semangatnya karo Bung Tomo. Dari yang sakit dia pengen berdiri, pengen menusuk dadanya Belanda. Digugah karo Bung Tomo. Ayo bangkit, kita lawan itu Belanda. Ceritane ora ngerti kuwi wong Surabaya, kok ngono. Makane nek Bu Risma nesu-nesu aja salah, dia orang sana. Gua aku ngomong ini aja kereng-kereng dasmu kuwi. Wong Bu Risma itu kalau bawaannya kinerjanya tidak sesuai dia juga miso dancoi. Uteknya wis gawe ora? Bener mboten, Pak? Nek ora percaya nonton YouTube kan ben kowe iki cerdas. Nontono nek Bu Risma waktu dia jadi wali kota Surabaya. Wali kota ono Pak? Nggih. Wali kota Surabaya tontonan YouTube. Engko kowe ngelokne Bu Risma aja kereng-kereng ta bungo no. Heeh, kowe ngelok-ngelokne ngono. Iki piye to? Bu Risma itu memberantas oknum, bukan semuanya. Mudeng ora kuwi. Ini orang sini Bu, ini ada yang enggak paham. Bu Risma itu memberantas oknum, tidak semua. Lah wong nganggepe Bu Risma kuwi galak. Mudeng kok ora sicah kuwi otakmu kuwi. Di luar saya juga berantas itu oknum, Pak. Kalau ada oknum sekiranya begitu, saya akan tindak tegas. Saya di luar ya sendiri, tidak ada backing, tidak ada pembela. Backingku mung siji. Ina Solati wis tak ngono kae. Ina Solatimu mbok waca tok ora mbok hayati kok. Ayo diterangke napa pripun, Bu? Bu. Diterangke napa pripun Ina Solati? Nek wis jenengan atakiyat kan diding to nika. Ina Solati kan jenengan baca to. Ina Solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Wis lillah to. Lah kenapa kowe jek lil manusia? Ayo, atekon. Itu yang salah jenengan atau siapa? Kenapa? Nek lillah sudah. Aktivitas semua apa yang saya lakukan, aku menjaluk redomu de Gusti. Oh, bener mboten, Bu? Bu. Makanya nek ditinggal bojomu aja ragu-ragu, ya wis tinggal jatahe ngono wae kok. Aku kok karo bojoku nduk aja mbok arep-arep bojomu bali. Bojomu mati di nang dalan wis kuwi hak sing kuwasa. Aku ndak pikir matiku dengan cara apa Gusti Allah menjabut nyawaku. Ya suka-sukane Gusti Allah njabut nyawamu mbok diplindes sepur, tuabrak bismira, dibom karo
Itu suka-sukane Gusti Allah. Dan jenengan gua ngerti tak sindir kok mlayu kok. Jenengan gua ngerti kula sindir kok mlayu. Maksud kula niku kan pola-pola pikir kita niku pun lillah ngoten lho. Dadi mati kula, aktivitas kula do Gusti pun njaluk ridane panjenengan. Paribasane jenengan itu suatu saat Gusti Allah niku kan kematian ndak kula nuwun Bu, entah garwane sik sing lanang apa sing wedok aku gak ngerti, entah sik ngomong sik iki ora ngerti. Nek wis ditinggal wis berarti iki dudu hak saya. Itu hak sing kuwasa. Dadi nek barang yang dititipke nang kowe dijaluk sing duwe ki aja mbok ketuni ngono lho. Yang saya maksud ki mung kuwi. Lah semua yang ada di dunia iki kan wae Gusti Allah to. Lah nek Gusti Allah njaluk ya kowe aja keronto-ronto to. Beb. Aja baperan to, sing mbok tonton ki aja sinetron wae. Nek sing mbok tonton sinetron wae, akhire kowe dadi tersugesti berkat apa yang kamu tonton, apa yang kamu lihat. Itu secara otomatis akan memberi sugesti di alam bawah sadarmu kuwi. Nah, wong-wong kuwi nek kowe pengen berwibawa, pengen gagah, ya tergantung apa yang kamu tonton. Lah mbok tonton berfilm Andin wae. Lho uripmu kuwi kaya Andin. Kehidupan orang-orang sekarang itu kan kayak layaknya sinetron. Kena sidik mewek, gembeng, nangis. Bojone rong mulai rong dino nangis ya bojoku nek. Lha kan pola-pola sinetron to itu. Akhirnya Gusti Allah ya cukup ngene wae guyu lho. Sing kuwasa. Aku heran karo pola pikirmu kuwi sedulur-sedulur kuwi. Aku di luar ngeten iki dandani pola pikir, Pak. Kajenge nyawiji, ngono kan Gusti Allah kan dekat dengan urat dengan dekat sekali toh. Walaupun ibu itu tidak berdoa, Allah tahu kok apa yang ada di dalam hati kita. Ngerti kok. Allah tahu ngono lho. Makanya kowe urip ning alam dunia ku rasa kuatir. Kata Allah, aku sing jatah, dudu Pak Jokowi sing jatah rezekimu. Ini nek wong ora mudeng kuwi lho. Bicara Jokowi kok dikira aku nyalahin Pak Jokowi lho, Pak. Bener mboten, Pak? Lah orang-orang sekarang kan mengharapkan belas bantuan kan? Bener mboten? Orang-orang sekarang loh, dia tidak yakin akan kuasanya Gusti Allah. Dia itu mau setengah-setengah. Ya percaya ya ora. Gusti Allah kan tidak mau diduakan loh, Bu. Kalau kamu percaya aku, sudah kafah. Ndak islillah lillah. Aku tidak mau diganti lil manusia. Akhirnya rezekimu diombang-ambing nih. Yang sang maha pengatur rezeki itu Gusti Allah. Sang maha pengatur, sang maha pembolak balik hati Pak Jokowi itu ya Gusti Allah. Akhirnya pola pikirmu itu digodok jadi seorang pengemis. Saya dulu pernah miskin tapi ada bantuan saya tolak semua dari pemerintah. Aku sampai dulu diloknya bayanku. Wong miskin wek sombong. Wong kere wek sombong. Loh, bukannya saya tidak mau hidup ketergantungan. Akhirnya nek uang dadi urip ketergantungan, kalau Allah menciptakan tumbuhan seperti apa? Benalu. Benalu kemeladian itu benar. Benalu itu tidak mau rekoso, nyisep sampai pohon yang diinggapi benalu sampai mati. Benalune ya melu mati, ya kaya uripmu kuwi. Selalu mengharap belas kasihan orang. Aku bukannya nyalahke pemerintah membagi-bagi raskin, BPJS dan apa kok ora. Iki ora iso mendengarkan dengan detail, aku dikira nyalahkan mereka. Oh gak. Sing tak salahne iki pola pikirmu kuwi lho. Negara bangkrut ki lak mergo pola pikirmu sing kaya ngono. Lah ya ngemis kan ngono, Pak. Singkat ceritanya kan ngemis. Nah negara bangkrut tak mergo pola pikir itu kaya ngono. Dia tidak mau berdikari, tidak percaya dengan
Apa yang diberikan Gusti Allah ning awake dhewe iki, Pak? Tangan, kaki, mulut, hidung, mata, telinga. Ndak kamu gunakan dikai akal kaya Gusti Allah. Alasane lho kaya ngono bae. Gusti Allah apa digelem dikai alasan kayak begitu, Pak? Tuhan apa mau diberi alasan kayak begitu? Hari bahasanya Gusti Allah nek dia sombong, dia angkuh. Lho kuwi kuasane Gusti Allah kok. Lah kowe modern tak ciptake generasi terbaru. Ini yang saya beri motivasi itu adalah hati dan pikiranmu. Kajenge jenengan jangan terlalu banyak ngemis bantuan seseorang. Aku ndak nyalahne kowe untuk bantuan. Sing tak kandhani nek entuk ya tomponen, ora entuk aja ngarep-ngarep kowe. Banyak orang yang berharap toh, Pak? Iya, iya. Banyak. Sampai saya dulu didatangin ada bantuan bedah rumah, terus apalah banyak, Pak. Karena saya dulu miskin harta. Sampai perangkat desa itu ngelokke aku wong kere we sombong, dikai bantuan we moh. Sampe nenek bantuan ora arep ngurus kowe neh. Aku yo tak lokne karo bayanku kuwi. Ora mbok kei ora apa-apa, Bu. Aku percaya karo Gusti Allah. Selama kakiku ini masih menginjak bumi, saya akan berusaha sendiri. Bayarnya sampai gede-gede kan. Itulah semangat motivasi untuk membangkitkan aura yang ada di dalam dirimu. Rasa kekhawatiran, takut, khawatir, wedi luwe to kowe. Takut lapar kowe. Wedi luwe kowe, Mas. Lah Gusti Allah kok lha kowe wedi luwe lah tak tokne wae. Cipta aku kaya ngene tak tokne sampai mati. Dia mati aku tak gaweke. Manusia terbaru. Orang-orang sekarang kan pola pikirnya kayak begitu loh, Pak. Bener mboten, Pak? Pola pikir loh, Pak. Kandhane iki kok angel ora karo. Rungokno, share videone ben Pak Jokowi krungu. Tak apa-apa aku diundak. Engko nek karo Pak Jokowi aku krungokno videone sik to, Pak. Apa nyalahne kowe aku. Aku wani nyebut Jokowi jenenge Pak Jokowi. Ora apa-apa to, Pak. Lah kowe sing bayar ya aku kok ngono to. Ngoten, dadi kajenge pejabat-pejabat iki sadar siapa yang menggaji kita. Dadi nek enek rakyate butuh sesuatu kepada perangkat semua ya mudahno. Wong kuwi iki bosmu kok sing bayar kowe. Layani dia dengan baik, jangan kamu persulit. Yang mempersulit siapa itu, Pak? Oknum kan? Oknum, Pak. Layanono ketika ada orang cari sesuatu, entah itu di kelurahan, kecamatan, atau polres, atau mana saja. Kalau ada rakyat butuh sesuatu, layani dia dengan baik sesuai prosedur yang ada. Oh jembu angel-angel, kowe butuh duit to, moro nyek aku tak kayak duit. Greget aku enek oknum-oknum ngono kuwi kok. Itu menyengsarakan yo. Sing duwe mau nyanti ketoke dhisik ngalami ya sekian. Delik rono. Nang masjid. Oh, nang masjid salat asar ya. Kajenge mawas diri ngoten lho, Pak. Kita duduk di sini itu amanah loh. Pak, mboten kok kula cari menang nggih, Pak nggih. Itu amanah yang kita duduki kursi itu. Amanah rakyat buat dirimu. Gendom nyawiji sedaya ben dicintai rakyate. Ben rakyatmu ki seneng karo kowe. Ngoten. Dadi wong dong diwedeni bukan berarti dia tuh kaya raya, bukan berarti dia duitnya banyak. Rasa welas asih, kasih sayang kepada itunya. Nek kowe mencintai rakyatmu, engkau lah rakyatmu mencintai dirimu. Itulah rasa kasih sayangnya Gusti Allah kowe ya rungokno kowe iki. Orang-orang sekarang banyak kok sing ngono kowe. Ora nuduh aku, nek kowe tersindir berarti kowe ngono wae. Aku ora nyinggung kowe lho, Pak. Nek kowe tersindir berarti kowe ngono wae. Engko aku cegaten ning Ponorogo ngono, Pak. Semune kaya nantang ya, Pak. Ora nantang. Aku ora nyindir kowe kok.
Ben kowe kuwi nek nyambut gawe ngono ben penuh dengan tanggung jawab, maksud saya itu. Jenengan pernah melihat, mendengar ada rakyat seberani saya, Pak? Pak, saya itu bukan pejabat, bukan sekolahan tinggi, bukan apa-apa loh, Pak. Saya itu tamatannya hanya SD. Ada ndak pun pernah melihat, menonton ada orang seberani saya, Pak? Live streaming loh, ini ditonton seluruh dunia. Ndak pernah ada tuh, Pak. Makanya saya munculkan keberanian panjenengan, tapi jangan terlalu menyalahkan. Engko nek kabeh do nyalahke, akhirnya ndak ada rasa saling percaya, Pak. Kula mboten nyalahne pejabat dan kula mboten nyalahke rakyat. Nyalahne pola pikirmu kuwi. Mindset pikiran kita itu, rakyat Indonesia itu sudah di ujung tanduk tentang ekonomi, bener Pak ya? Ujung tanduk. Kalau kamu ndak kuat, kamu bisa hancur. Nek kowe gak kuat, kowe bisa hancur. Maksud dari kata kuat itu bisa ekonomi, bisa hatimu, bisa apa saja. Nek kowe ora kuat, geblak kowe. Zaman saiki. Makanya panjenengan tak kaya pikiran pemberani. Ben kowe iki piyak. Wih, yakin ngono lho. Greget aku enak wong wah. Jan Pak enak wong ngeluh. Iki menungso ora ndek Tuhan Pak aku ngono. Sampai saya bicara begitu, Pak. Nek panjenengan duduk di kursi pemerintahan, ada orang seperti itu, getang, Pak. Wiki ora ndek Tuhan to cah ngono. Rasa wedi, Pak, nek dipecat aku. Pecat yo kowe mah dadi swasta penak ora mbok kekang aku. Pak. Dipecat yo wis malah ora penak, Pak. Iya swasta. Wah, dadi ora swasta penak ora dikekang. Rungokno kupingmu cah. Irget aku. Dadi nek ngene iki gen Bu, jenengan pernah nonton ILC? ILC, Indonesia Layar Club. Pernah nonton? Pernah nonton Sujiwo Tejo marah sama orang yang pegang HP? Ketika Sujiwo Tejo itu bicara, ada orang yang pegang HP, Sujiwo Tejo apa responnya? Marah-marah kan? Berarti kamu tidak menghormati saya. Ketika saya bicara, HP-nya saya taruh. Ketika ibu bicara, saya tidak pernah itu pegang HP. Saya mendengar menghormati ibu yang sedang bicara. Kenapa ketika saya bicara, ibu malah pegang HP? Pernah mendengar, nonton, bener ya Pak? Lah, sekarang rasa keadilannya di mana? Sampai Sujiwo Tejo marah begitu. Ini keadilan. Ketika ibu bicara, saya taruh HP saya. Saya beritahu teman-teman bahwa saya sedang ada rapat di ILC. Tolong jangan menghubungi saya. Atau enggak, matikan HP-nya. Ketika saya bicara diberi amanah dari Pak Karni Elias, diberi kesempatan saya untuk bicara, ibu malah mainan HP. Itu Sujiwo Tejo. Saya pernah nonton, saya suka itu Sujiwo Tejo. Nonton, seneng aku. Indonesia Layar Club. Wong SD iso ngalahne kowe lho. Karena saya menghormati. Ketika ada orang bicara, saya taruh. Keadilan enggak, Pak? Adilan itu di situ. Jangan menuntut keadilan kepada pemerintah, sedangkan dirimu itu tidak berlaku adil. Kanggone sak padha-padha. Ngoten Bu ya, kalau ada jenengan tuh di pengajian atau di mana siapa saja lah, HP-mu salah. Kasih kesempatan orang bicara, siapa tahu dia yang dia suarakan itu benar. Siapa tahu itu suara Tuhan kan. Tuhan kan kalau memberikan kan lewat perantara. Ngoten. Lah keadilan itu disitulah. Jadi kita menghormati orang ngoten. Dimanapun tempat itu tak suara-suarakan, tak gembar-gembar ke kowe aja nuntut keadilan kamu karo pemerintah, sedangkan dirimu sendiri itu tidak berlaku adil.
Ndak usah gede-gede, Bu. Keadilan kuwi. Lo ngerokok mun penak, tapi nek ngerokok yang rumah sakit ataupun bensin kan ndak keadil itu namanya. Ngoten. Walaupun rokok bebas tapi juga ada aturannya dong. Di rumah sakit saja kita besuk kepada pasien, kita bawa keluarga banyak ya ndak boleh. Berisik saja di situ ndak boleh. Apalagi yang dibesuk itu keluarganya loh. Aturan dari rumah sakit jangan ndak boleh. Kita menghormati pihak peraturan rumah sakit. Belajarlah untuk berlaku adil sedulur-sedulur. Aku gak boleh menang loh, Bu. Bener nggih, Bu nggih? Leres ya. Kajeng kita belajar lah. Kita ge sama-sama sinau. Aku di jalan ini pun malang melintang, melalang buana di jalanan. Banyak orang yang saya temui. Mungkin Ibu menemui hanya orang-orang itu saja, saya juga menemui banyak orang karakternya berbeda-beda. Akhirnya nek wong gak iso menghormati perbedaan, dikira sing omongane halus itu sing apik. Orang sebab tidak tahu perbedaan. Sekarang Jawa Tengah dan Jawa Timur saja kita geser sedikit saja, bahasanya sudah berbeda. Karena orang tidak memahami, Pak. Ya banyak pesantren, pondok begitu. Itu tidak pernah diajarkan itu. Kita harus menghormati. Nek panjenengan gak iso menghormati. Nek kowe njalukmu halus, ya ora iso wong Batak gak iso omongane halus. Omongane kasar. Kamu harus menghormati orang Batak. Wong suaranya begitu kok. Mbok kon gawe kaya Solo ya ora iso. Kowe iki kudu menghormati lho wong Solo karo wong Batak. Kok tak kandhani ngono kuwi, Pak. Nek misalnya jenengan nonton dakwah tausiah, pengajian atau apa, ya kan dia penceramah itu kan beda-beda itu kan suaranya. Lah jenengan karepmu halus bae. Kowe nek njaluk nonton dakwahmu halus ya ngecauk sapa kono lah sing kirane masuk wis ngono bae. Tak ajari itu kebijakan nek kowe gak seneng karo dakwahe, wis kowe ngali aja nggon yang kono. Lah nek kowe nggon yang kono akhirnya benturan dengan pola pikir kita, Pak. Akhirnya debat. Dakwah kok omongane kaya ngono. Sebenarnya ndak usah ngono, wis cukup kowe ngali yo. Lah sekarang wong saiki kan senengane ngajak debat tuh. Ketika ada ustadz penceramah kita ngrungokne di situ nyimak. Ketika ustadz suaranya itu udah beda. Loh, pendakwahnya apa sik ngrungokne wis debat sik karo ustadz kok. Kuwi kita ajari saling menghormati sedulur. Ben kuwi iki ngerti. Itulah karakternya orang masing-masing. Itulah perbedaan ngono lho. Nek kowe seneng ngrungokne dakwah sing halus ya golek ustaz sing dakwahe sing halus. Wis tinggal ngono sebenarnya tinggal menggeser kok, Bu. Nah sekarang orang kan senengane debat, bae ndak punya akhlak. Nah sekarang orang yang punya akhlak itu apa? Dadak monggo silakan masuk apa ngono. Piye to wong. Nek wong Solo saged, nek wong Batak apa iso, Pak? Atau wong Surabaya atau mana apa iso? Ndak bisa. Kowe kudu menghormati mereka. Ngono lho, Mas. Sedulur-sedulur sedaya. Ben jenengan ku ning ngendi-ngendi iki diajeni, disegani, dicintai ngono lho. Hormatilah perbedaan, memang Gusti Allah kuwi gawe kuwi beraneka ragam. Oh gak padha gawe kuwi. Semua kuwi ciptaane sing kuwasa kabeh. Aja kowe golek benere dhewe. Banyak orang sekarang cari benarnya sendiri-sendiri. Nggih Pak, pernah melihat perdebatan tahun itu? Banyak, Pak. Banyak. Aku menghindari perdebatan kok, Pak. Wegah. Kalau saya tidak suka, saya tidak nonton. Kalau saya ngajari kepada publik iki ngoten niku. Aja mbok salahke acara televisinya. Cukup matikan TV-nya. Udah. Tak ajari ngoten nek nyalahke acarane akhirnya benturan terus. Hidup itu. Kalau kamu tidak suka dengan acara saya yang saya siarkan ini, cukup jangan nyalakan saya. Cukup tidak usah nonton atau abaikan itu acara saya live streaming ini. Ngoten niku. Lah wong-wong karepe, lah wong kan beda-beda, Bu.
Enak sing seneng, enak sing ora. Disitulah Gusti Allah kuwi lho cah, sedulur-sedulur kuwi kudu iso menghormati kok. Aku ki jane gak nyalake sapa-sapa ning dalan ku nek jenengan tuh mencerna omong aku. Aku tak ajari hormatono wong liya. Engko lak kowe dihormati genti. Ngoten. Disaring nek ngoten. Banyak wong sekarang ki senengane nggur debat wae. Lah kula bicara sing tak musuhi kuwi oknum lho. Wong dikira aku nyalahne kabeh. Yang saya musuhi benar, saya punya semboyan, oknum lawan saya aku ngono. Lawannya sapa aku? Tak adepane. Oknum siapa saja aku. Entah saya sapa, itulah oknum. Ada tamu, tuan rumah ndak menghormati tamunya tak sengeni kok. Nek jadi tuan rumah yang baik apa? Ketika ada tamu di rumah. Entah siapa loh, entah yang siapa saja lah. Apa? Tuan rumah. Tekok itu tamune, Pak, unjukane nopo? Jangan ujuk-ujuk digake unjukan, salah. Bu, kalau ada tamu yang berkunjung di rumah jenengan, tanya tamune. Mas, Mbak, Bude, Pak Lek atau siapa tekoni ngersake unjukan nopo? Nek misalnya tamune jawab mintanya teh susu umpamane. Oh, maaf, di sini nek entene namung air putih dan teh saja pripun kan? Kan tuan rumahnya ngoten. Menyesuaikan kan ngoten. Enak sebenarnya Bu kalau mencen namung aku. Enak, tapi wong-wong ki yo angel dikandani. Bukan langsung diujuk-ujuk digaweke. Iya nek sing nek tamune iki ngombe kopi, nek ora kalau dia punya penyakit asam lambung bagaimana? Ujuk-ujuk langsung bugane kopi. Engko dikira ra menghormati sing tuan rumah. Tamune dikeke kok ora diombe kan ngono to, Pak? Lah iya makanya ditanya dulu ngersake unjukan apa. Oh teng griya niki adane namung niki pripun? Kan ngoten. Nanti kan tamunya jawab. Jadi enak kok. Jadi ada rasa kasih sayangnya di situ. Oh iya. Ngoten saling perhatian. Jadi makanya oknum sekarang banyak sekali. Ngantek kula kandhani kepada siapa saja ada tamu yang berkunjung ke rumahmu ketika kowe belum kenal, hati-hati kula ngoten. Sapa wae aku ndak menuduh. Ada tamu yang berkunjung ke rumahmu, kowe gong kenal dengan alasan apapun, mohon maaf. Kadang-kadang banyak ya Pak ya, ketika suaminya kerja, istri di rumah, ada tamu, kadang-kadang istri ndak memperhatikan. Nggih. Kadang-kadang kan begitu banyak oknum lah, aku ndak menuduh, Pak. Nanti kan saking kecerobohannya kita, alasannya tamu kan saya temennya Bapak kan banyak ya, Pak. Entah itu yang diomongne, aku kancane Bapak ini darurat begini kan. Banyak ya. Sistem cara untuk menipu orang itu banyak sekali. Nggih, maka dari itu sedulur-sedulur tak ajari ketika misalnya istri di rumah, suami kerja, ada tamu di rumah dengan alasan apapun, mohon maaf suami saya tidak di rumah. Mending besok atau nanti sore suami saya di rumah, silakan datang. Atau enggak, ini nomor telepon suami saya ajari itu kepada istri saya. Wes, kalau nomor gue dia biar menghubungi saya sendiri. Duduk di situ, suruh pergi. Nah, aku orangnya tegas, Pak. Jangan sampai ada tamu yang ke rumahku duduk di situ karena istri saya belum kenal. Walaupun itu golek tombo, enggak boleh. Kalau nomorku biar dia menghubungi saya sendiri. Lo ngatur kayak. Ya bukannya menuduh, Bu. Kita jaga nih oknum. Wah nek sampai kena hipnotis mengko lak repot mengko. Wong-wong dikandani ngeyel lho. Banyak sekarang ngoten niku, Pak, berterbangan hipnotis disalahgunake. Sebenarnya hipnotis itu adalah untuk kesehatan, akhirnya disalahgunake untuk oknum, kepentingan pribadi. Makanya dari itu, sedulur-sedulur kalau ada tamu di rumahmu, sapa wae dengan alasan apapun, suamimu tidak ada di rumah, tamunya suruh pergi.
Bener mboten, Bu? Nah aku salah keprung. Nek ra kenal lho, nek kenal ya silakan wong kuwi kan nek kenal kok. Kalau ndak kenal mending suruh pergi. Nanti nak ditipu dicak nek bandamu engko nangis Pak. Lah iki piye, Pak? Lah iki alasane kancamu lho, Pak. Lah piye to, Bu? Entek kabeh kok ngene ya. Ngono lak yo engko repot. Dikandhani ra dirungokke. Aku ki menghalau ya, Pak ya. Wong-wong kandhanane angel ora karuan kok. Oh nek kena hipnotis diceblek ngene tok entek kabeh kok. Dikandhani kok. Bener mboten, Mbak? Ya kalau ada suamimu di rumah, misalkan tanya, suami saya sedang tidur. Apa balik nanti saja ya? Maaf, suami saya baru luar kota, baru tidur. Capek, ndak enak. Kasihan suami saya baru keluar kota habis kerja, dia capek ketiduran. Kalau dia tamu yang baik, dia akan pergi, Bu. Nek tamu rapek nunggoni bajingan kuwi tamu sing arep golek-golek. Kalau tamu nunggoni yang kono berarti itu tamu yang mau cari-cari. Entah cari apa saya enggak tahu, Pak. Makanya ketika Bang Napi itu bicara, kejahatan itu bukan atas niat dari pelakunya, tapi juga ada kesempatan. Hati-hati sedulur-sedulur, kejahatan itu bukan atas dasar niat dari pelakunya, tapi juga ada kesempatan. Maka dari itu, panjenengan kedah waspada. Tak kandhani to kowe iki. Rungokno kupingmu kuwi. Bener mboten, Pak? Hipnotis itu di mana-mana loh. Entah di jalan, di kantor, di mana itu. Sekarang maling secara terang-terangan kuwi tetep wedi karo masa. Sekarang main link kuwi maine akal lagi. Bagaimana cara memanipulasi orang. Makanya sedulur-sedulur kowe kita kai kecerdasan. Apa? Pakar hipnotis aku kok waglak pisane kok. Apa? Pakar hipnotis lho. Lah sing domae kelakon tak hipnotis gletak kok. Nek tak gunake, Pak, ilmu tersebut tidak saya gunakan. Karena ilmu tersebut kalau kita tidak menguasai itu, hipnotis itu akan menguasai si penggunanya. Oke, rata-rata kan begitu, Bu. Kalau kita tidak kuat dengan ilmu hipnotis, hipnotis itu akan menguasai diri kita. Akhirnya hipnotis itu disalahgunakan untuk sesuatu banyak. Ngoten niku sedulur-sedulur tak kandhani kowe kuwi. Makanya guru-guru spiritual kuwi nek ngajari muridé kon ngajari hipnotis ditonton sik guru-guru depan depok woprok dasmu. Sembarangan ngajari hipnotis jare. Baru dikritik uang ilmu kedah ditularke. Ilmu yang bagaimana dulu? Tonton sik wonge sapa? Gaco ngajari wae. Wong kok ora di. Bener mboten, Pak? Akhirnya kejahatan di mana-mana loh. Polisi bingung ngarep deteksi. Pokoknya ngoten mawon, Pak. Petuah dari kula niki mboten tausiah atau mboten ceramah, mboten niki hanya jagongan. Muga-muga sithik sing kula omongke dadi ilmu kangge panjenengan kajenge lebih berhati-hati kembali. Tata manahe, tata pikirane, semakin umur kita bertambah, semakin kurang kekuatane awake dhewe. Apa saja kajenge tuwa-tuwa kuwi do nglenggono. Do nglenggono kabeh, engko lak Gusti Allah sayang karo kowe. Ngopo to dadak petrakilan anggere kowe nglenggono, engko nek kowe modar tak ijoli widodari sing cantike aneka werna garek nduding kowe. Wonten nggih, sedulur-sedulur, ben panjenenganku nek urip kuwi gen dengan penuh percaya diri, aja dadi kowe pengemis, dadi wong sing berdikari. Salam dari kula.
Ki Bagus, Didik Gondrong. Sing wonge kendel sak anterior jagat. Sing ngomong sapa? Aku dhewe. Ngoten nggih. Asalamualaikum.